tok film. Ya sabar Desi. Bongo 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 bongo. Wayang Ramayana ing negara Ngalengkodiraja Ratu Buta Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman gawe geger sowan paman Sinta dijamuli konangan Indrajit lan Pati ning Anoman yen Anoman ora wedi gede ayo dia bang kangen belum wae padha kasih goblok omah gede kabeh dadi areng dadi areng Dasa muka tari gereng-gereng iyo wae iyo iyo wae iyo wae iyo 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 wae iyo wae iyo wae iyo iyo wae bongo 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 ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengka lho kleru ora iki Diraja Ratu Buta Rahwana Raja iya iya gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si ketek putih sowan paman Sinta dijak melek jak mulai konangan Indrajit lan Pati ayo ayo yen Anoman ora wedi gede yo wela dalang melkodio bong dia bong saka film wae padha pati goblok omah gede baket dadi areng dadi areng dosa muka tari gereng-gereng iyo wae iyo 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 wae iyo wae iyo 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 wae iyo wae iyo iyo wae iyo wae ya iyo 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 wae ore dua lagu bos ya Mister Mendem tambal ban deal ya.